takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Pengendak, kuwi asline pengendang iki mangkel, kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Amung sanggong para tunggu panting jebul saking Brangwetan kalingame sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat praya. Dupi tatasing kamandian dewasane. Loro wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro. Sukramangkara tumpak mendo tete tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maesara spati mintuna eka dwi tri catur panca sat-sapta hasta asana wadasa apa ta pertandane kang goro-goro nalika semanten namung kinarya ngurmati wijine repat punakawan keluar Semar Garing Petrus Mawura Bagong ingkang samojekan madyaning ora ramba wijina sang repat punakawan medal tlatah ngeksi kondo
12 menit jam kula. Wis ora apa-apa, watonku 3:30 selesai. Sing penting Bagong insap. Nek ora insap ya terserah lah. Ya angel lakone nggih. Mboten dados menapa, nyatanipun fenomena menika wonten nembe dumados wonten ing bangsa lan negara kula lan panjenengan inggih menika Indonesia. Kathah ingkang mestani akibat perang politik lan sak piturutipun namung nyatanipun dinten sak mangke para pepundhen kula pinisepuh mitra kawruh mudha-werda ing sami lenggah wonten ing Bima Martani mriki langkung-langkung ing kapandekan menipun Bapak Saipul ingkang sampun paring dana dhateng putra-putra yatim piatu paring sumbangan inggih menika wujud bibit coklat lan sak piturutipun ngantos ngresmekaken inggih menika Bapak Kepala RT 05 mawi pasugatan pergelaran wayang kulit dalu natas wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan kula wis kuwatir mergi pundi-pundi laladan menika sampun boten mikantukaken wujudipun keramaian wontenipun keramaian kados wonten ing media sosial sampun muncul wonten ing Surakarta menika sudah dilarang tempat-tempat wisata tidak boleh didatangi lan ditutup lan keramaian berwujud apapun menika sampun dipun stop Jakarta ugi ngaten. Kula saking griya sampun kuwatir waduh kok tekan kono gek ra entuk ngenake keramaian. Nyatanipun mriki menika tesih tetep percaya bilih menapa menika menawi pitados kalian awakipun piyambak menika boten badhe wonten menapa-menapanipun kados ingkang dipun ngendikaken lumantar inggih menika media-media ingkang sampun mapan wonten dalemipun piyambak-piyambak bahwa kekhawatiran menika saged nyuda dhateng napa kekuatan awak niku lho jenenge. Nah, niku. Kok menghani niku to iki mau. Pokokipun kekebalan tubuh menika badhe meningkat kalau kita punya kepercayaan diri yang kuat. Ning nek kuwatir keweden menika kekebalan tubuh badhe suda. Mongko nyatanipun virus menika tumama wonten tubuh ingkang kirang kebal utawi tasih dereng kirang sentosa mila kedah ada kepercayaan diri bahwa kula lan panjenengan sami saged nampi lampan menika kanthi legawa menika ingkang kula aturaken sembah nuwun Pak Saiful sampun paring dedana boten ngemungaken kalian para yatim piatu nanging para kadang-kadang kula ingkang nyatanipun inggih tasih kedah dipun bantu. Nggih menika kanca-kanca penabuh lan ibu-ibu waranggana. Matur suwun panjenengan iki ya lho penabuh ki ya ora mung kok ana lho penabuh sing yatim piatu wis ora duwe bapak, ora duwe simbok ana. Penabuh sing wis ora duwe bapak ana, sing wis ora duwe ibu ana. Mula kudu disumbang. Kanthi sarana gelar pergelaran wayang kulit dalu natas menika. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Matur nuwun Lih Darminto tasih kepareng lenggah kalian garwa. Lih Kuswala matur suwun kok ya ora tuwa-tuwa. Wis semono wae. Menika rencang kula. Ya sedulur ya pepundhen ya. Rumiyin nalika penyahipun suwargi Mas Kaca Kang Mas kula menika tasih ndalang kula kalih Mas Lih Kuswala nika tasih nabu kali mendem. Anggere wis kewer-kewer kae wis ora wedi apa-apa pokoke. Ganteng wis ora awur-awuran. Ning nyatane sakmenika ugi sampun paripurna anggenipun tumindak boten prayogi. Nglampahi ingkang boten prayogi menika sampun leren. Mau tak tari aku wis mari syukur. Alhamdulillah kula ya sampun mantun. Boten ginakaken bab ing kados mekaten menika. Nyatanipun nggih boten sae wonten ing raga, boten sae wonten ing pikir lan boten sae tumrap sedayanipun. Ning nong ngundang garing karo Bagong ndak wektune bablas akeh pamundutan sing dereng kula aturaken. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru.
Ria. Nah, kawit mau ndak menglenggan bae. Pipine niku lho enten lalere, Mbak. Napa? Senes niki senes lah. Oh, andeng-andeng to. Oh, pengen ndumuk napa? Mboten. Niku wis kula niku wis ora wani ndumuk wis pokoke. Kula niku mung tak nggo bojo kula sing nang omah. Oh. Niku nek mboten kilap. Ora tau kilap kula niku. Manekung Pak. Apa mau wani ndumuk niku mung kandheng mboten sengaja. Eno mangga. Janji selendang biru selendang biru nenone among enaki ati Nora tekan piye kok do meneng malah do geger dhewe-dhewe ngrungokke swara iku lho malah do ngrasani napa to? ngrasani sampeyan mesti wong ya Kula apal karo watake wiyaga niku apal anggere ana sinden nyuwara niki gluk-gluk-gluk kok to lulu kok to geger. geger Nora mangga Nora tekan baten setiamu ya kanca-kanca Selendang biru. wah suarane digawe-gawe Dran selendang biru nganti kala penjinge munggah medun tetep ana janjimu selendang monggo dipun dawaken srepek mangga tatap mana janjimu selendang biru etan bali ngulon anjen ya wis kaya mesin kok ya terus ha iya sesekit mau sore tekan nyamene kok ya ora do rumangsa kesel nek entuk sambat ya wis kapok ring jan nek entuk sambat wong nek sambat ya mintuk bajing-bajing iya kudu profesional sing jeneng wong nyambut gawe kudu profesional ora kena sambat loro iki ana sing loro siji wah iya tusio rasa ditiliki rasa disantuni kene wae kekurangan santunan kok nyantuni tusio wis men kancane do girong ra gelem-gironge mbok men kuwi nek wong nyetel keloro-loro lho wis men tak gawe grantes kok pikir iya matur sembah nuwun karo Pak Saipul Gong. Heeh iki wis paring aku ya kaget lho lagi bengi iki asli sumpah ora gol gawe-gawe. Bima Martani aku lagi ngerti iki. Oh. Sing biasane ya Sela Martani, Taru Martani. Iki ana catetan ning jadwal kok Bima Martani iki
Apa sing nanggap Ndara Werkudara kaya udu. Anjen ngene iki kelurahan Bima Martani. Salor tambahan. Nek mbiyen jaman isih dolan karo Lekuswala ya jedal-jedul nek tambahan kono ya heeh. Karo ngesak botol. Ha iya. Saiki wis ora ya kok. Wah, saiki wis tak tinggal jauh-jauh. Anu jenenge gagas karo awakku. Ya wis syukur apik kuwi. Ya wis ade muga-muga nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti penyari Bapak RT 05 sing wis dilantik bisa amanah ya bibit coklat ya iso ngrembaka terus ya Pak Saipul tansah peparing dedono karo nuwun sewu minangka dadi kewajibaning wong sing kedurungan brana picis wong sing kedurungan bondo donya kuwi rejekine sak 2% dudu nggone awake dhewe nanging pancen dadi kagungane wong sing mbutuhake kaya to bocah yatim piatu mbok-mbok rondo sing wis sepuh ya ranti gawean ki dadi tanggungan terus wajib disantuni heeh ngono iki ya apik ayo bapak-bapak duda sing ora ranti gawean sing wis sepuh karo bapak ibu sing jompo sing wis sepuh kuwi wajib entuk santunan ya wong sing jeneng monggo panjenengane kuwi 200 wong lho rek. Bayangno, 200 bocah disantuni kabeh. Kuwi tok nggo conto, tok nggo patuladan. Tepakno awakmu dhewe, mergo rejeki iki kudu nggonmu dhewe ning yen bisa-bisa rejeki iki ratakno sarta ben padha iso ngrasake. Sing entuk rejeki kowe ning sing ngrasake wong akeh. Wo rejekimu kaya grojogan, banyu mili ora ana enteke. Ha iya terus tenan. Ning nek kowe entuk rejeki kowe cethil karo kiwa tengene, wah ya wis ming diparingi sedhela wae. Engko bar kuwi terus kowe ngrekoso lemu golek rejeki. Ning nek rejekimu iki tok ratahi karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh, kiwa tengen sing wajib ngrasakake tok wenehi rejeki ben iso melu ngrasake, wah tenan. Gemlontor kae. Muga-muga isa ya, Tru. Ha iya, ora muga-muga. Kudu iso mergo kuwi kewajiban. Ya, tak niati tenan, tak niati. Ha. Mula nek ana kanca nyambut gawe kira-kira kepiye ngono kuwi iki. Kowe ya nyantuni reng. Wingi kowe dilapori mobil sinden ketabrak ning jalan tol Ngawi. Edak-edak turu ta kowe? Aku turu tenan ya nyuk tak plathong diasmunan kowe. Aku ki turu tenan tekan omah iki lagi dikabari nek mobile sinden ketabrak nganti mubeng-mubeng untung ora glimpang sing nabrak. Oh. Sing gender pas turu ning jok mburi iku. Monggo sing ketabrak pasirah. Terus delek-delek ora ngomong apa-apa kae meneng wae. Lah kuwi wajibe lek geter iki sesuk nek prei bancaan. Kok bancaan lho wis diparingi slamet karo sing gawe urip kok. Lho nek lumrah ditatap nganggo motor buantere 140 luwih, gek kene mlakune ping 80 ku rak mobile nganti mubeng. Kaya ngono kuwi nek slamet rak ya isih diparingi slamet to. Mula kuwi saiki ki urip ki rak mung gumantung karo sing gawe urip to. Heeh. Nek lumrahe kan mesti nuwun sewu, tatu sirahe. Ning gandeng nuwun sewu, sirahe iki wis ndablek. Ora bakal iso tatu. Iki senengane ora. Ayo terus do nembang terus. Yo. Gamelane dijereng kok. Sore mau udan. Ane mergo donganing para lenggah sing nalika sore mau wis diwiwiti pengajian, Bapak Kiai wis ngendikake sarta wis ndonga bareng-bareng, udane terang nadyan deres sedila ning saiki wis terang. Ayo. Wis diparingi donga saka Pak Kiai, nyatane ya terang ya terang, ayo padha tetembangan sing kepenak. Ya. Ngaturake apa? Ya aku sing tuwa ya tak tetembangan terus. Ya. Apa? Sapa sing kepareng mbok suwune pambiyantu? Tak nyuwun suarane adikku wedok. Adimu po? Adikku pernah itu. Mbak Ayu Purwalestari. Kuwi senengane sok ngadek-ngadekke sok mbak-yok kuwi. Ya wis ben aran ya Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya.
Mbok suwuni apa? Ya sing kepenak, sing iso dienggo piyai sepuh, gandeng sing mresani ya piyai sepuh ya ana, sing enom ya ana. Gathik glindhing. Wah, lah kuwi. Ya, coba kaya ngapa? Karo men kanca-kanca leren truk mesake ngrekoso tenan lho nabuh aku wis tau ngrasake nabuh lho. Demung sedina ya tangane ya kaku tenan. Ah aja demung, aja demung. Ngecer. Ngempul ki ya rekoso lho, aja ngempul, aja girong sing rasa dadak ngetoke tenaga. Aku ki ora tau tak peksa kok, Gong. Ah iya. Monggo Mbak Ayu. Cakepanipun sami di ngono kuwi. Sing kabudayan ngono kae. Ayo cakepane buka buku sithik. Iya. Siap nggih, Pak? Heeh, rasa kesusu. Nggih, Bun. Neno. Monggo. Kenapa Agnes kok diblonyo-blonyo? Masuk angin. Masuk angin medun ora apa-apa. Turu neng mobil apa turu neng transit kono. Ora usah dipeksa, engko ndak dikira aku ki jiang-jiang ora entuk medun. Meduna. Neng ngendi le turu omong aku. Tuwekan. Maksude mengko rak tak tileki to, Tru. Tak gawake dokter saka Sutkesmas. Das maskers. Ya ora apa-apa. Ya men dipandu karo sapa kuwi mas-mase sing streaming kuwi goleke nggon kana. Ngaso. Ora apa-apa wong jeneng masuk angin aku nek masuk angin ya medun kok. Mayang ya medun. Lah witekno mbangane kenapa-kenapa? Iya. Langsung ngomong sing di omah. Kula ajeng mandhap. Pun sesuk le ngopahi sak karep sampean. Dun, wis ngono wae. Turu ning mobil. Bareng tekan mobil mari, kucek karo kanca-kanca. Kulino. Ah, iya gawe. Badi sotek udut. Badi sotek udut. Roning kamal winur sita winur sita mumpung muda anggayu amrih bisa marsudya amrih ana kabudayan kita marga kabudayan dedalan paring utama alus ngrawet nyata tan kena kinira sarta neng nos walan bangsa saya pine mongka ceno kabudayan kan nyata kabudayan kan nyata marmo duh pramitra padha antepana mreh tuloso yang
Terus lanjute neno. yen mar suti Ti lha anakmu Ti. kang satiti ngati-ati takono guru kang yaktiti padha samiti padha samiti padha sami mantap madhep terus sing ati jwatale ngewuri aja waleng ngati pangrebekasku aja lali sirian maun iku wewalar sayakti tan wurung sira nuli antuk kagunan sejati Jane pengendange iki ya alus ya. Wah iki bekas pengendang uyon-uyon kados. Tak peksa takon ngendangi wayang saiki ya wis ngendangi wayang rusane Raja Majaman, nakali Raja Majaman. Aku ora iso ngatasi aku. Heeh ya. Wis. Ayo, nekat kok. Mana ada urus ngono. Semboyane meng ngono kuwi kok. Ya wis ora apa-apa. Yo. yen wis Mati wudu. kelakon kon Neno. yen wis kelakon kon Duh. Ngapa to, Gong? Ora apa-apa. Nah, kon werawatan pijer-pijer takon naragukan Tuhan wakasanda nek mungkin ora ya karo dipathet lot. Apa suarane cemengling neng neng nang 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 tangane sing kiwa ki ngapa? Nabuh kok ora di sing jeneng nabuh ya aturane lho sing tangan tengen nutuk gamelan gamelan sing tangan kiwa ki mejeti men aja bengong net ngono kok ora dipejet ayo kepiye ta ya
yen sing apik pekinge kok terus waduh. Ameng pekinge kok nganti apik. Kemencling. Ha iya. Kowe dipathet tetep ora gelem, ora muni tetep muni. Heeh. Ya ora apa-apa. Heeh. Ki mau jenenge apa? Gatik glinding, gatik glinding. Ayo gek kowe truk, gek aku gek rampung. Ya. Kong selaku arep rampung wae lho. Ayo nganggo aturan gareng wis nembang, terus kowe nembang terus aku terus sebo. Ya. Aku yo tak sing klasik wae yo reng. Ayo wong sore mau wis gedumbengan ora karuan. Sore mau wis cetak. Cetak. Kenjange wis nganu jem-jemane wis medeni. Heeh. Sapa yo? Lho. Ayo adi wedok. Sapa? Ganang, Ganes kok. Ganang. Ganes. Kuwi yo anu waris yo. Ayo Nes, Ganes. Heeh. Lenggah apa jumeneng. Weh lho, penonton isih pirang-pirang lho kok aku ngerti ora kae lho. Kalau ting jegeneg kae, wite gedhe-gedhe kae. Kira nek wong delok jebul luwit. Ayo anu rujak jeruk tok jogeti wae do kangen Nes lho iki. Pak, Napa? pangabekti kula kunjuk, Pak. Heeh, wis tak tampa. Sinden kok nyambi asah-asah. Boten. Wis numplaki orisa yo. Kene tak lapi kene sah. Ngalup bae lho. Mbok aku dina iki minggu esuk ta iki. Pengen olahraga ya rasane. Ha iya. Ya Nes. Ya. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Ya, dibawani. Nggih, Pak. Kowe kok suwe mau bengi kowe ke dapur ora menyang. Sinten? Mau bengi. Lah kan kula mau ngomong to, Pak. Kula ajeng priksa. Ngapa ya? Priksa untu, Pak. Mbok ora sanggo untu. Malah apik kok. Nek ora nggo untu ki iso kembar karo wondo. Mbah Gus jenengan ngomong ha jenengan sesuk nggih calone pun Kowe niku. iki karo kowe nek nyeluk Lek Kuswala ki mbah to pernah. Kula nggih bingung Pak Seno menawi kula niku nurut saking awune Bapak. Jane niku ra enom, cok kemlinti, kula nyeluk malih. Oh. Nek saking awune Simbok, kula nyeluk muni Mbah. Oh. Nggih. Iki Lek Kuswala ki awu jarum. Awu jarum dengkulmu. Nggih, Mbah. Mbah Darminto Mbah ya. Darminto nggih. Mbah Darminto kalian Ibu. Ibu Simbok. Lho. Lek Kuswala jenengan napa tasih? Hahaha. Wis ora, wis mari saiki omben-ombenane banyu aki. Pripun? Napa kersa mimi? Kowe arep ngombeni apa piye? Alah. Pak Seno kula jane isin lho gadah lek ning clemer ngoten niku kian. Aja kowe. Lah nek pengen Saiki wis potongane wis cendak ngono mbiyen gondrong. Oh. Gleleng tenan mbiyen. Iya. Aku kelingan jaman semono lara lopo. Ha iya. Melu Mas Kaca. Heeh. Anggere kurang bayarane ming do gemremeng wae. Piye iki? Ora piye-piye. Joli cap jaek wae, joli cap jaek. Ah. Ayo, Mbak Ganes. Neno.
Mugi dadi jampi Rucake rucake kinecer jero gregele apik lho rucake. Sinden ra ono sing digregel ya. Tatin wis turu aja dibuka. Oh, tenan to. Nek dilokke langsung Ampun dioyok-oyok, Pak. Nek kula maju njeremke kula tengok ajeng dicelungupke nek jejer mungkin juran. Ten kowe to aku doyok-oyok Pak Seno ngoten. kowe iso dikasari to karo kowe. Mboten. Manen ana rasa wedi kuwi. Iki gedhe gombong kok kuwi. Kuwi tak coblos domono ra. Wis mengkari sirah tok kae dingin. ning layah lambah Oh, Pak. Kayak ayu ngece kayak asine. Ngece ayu. Guyu kemekelen. kula Jawa lembah rawet Ora suwe. Ya. nora suwe tepakne dole wis teko dibantu monggo ibu-ibu.
Dibawani Nes. Pocong. Ya. Bapak Pocong. Pasar Mlati ngisor dengkul kidul dengkung. Kidul dengkung. Ya. Pak. Eh. Mungkin nek niki bener nyanyi Bapak Pocong. Heeh. Mungkin nek langsung tricike teng wingking angsal mboten, Pak. Trisik bablas teng wingking maksudnya, Pak. Ajeng mejeti Agnes. Trisik langsung bablas nguyuh ngono ta maksude? Mboten ajeng mejeti Agnes. Ya ya, Pak. entuk, heeh. Nggih, tenang nggih, Pak nggih. Omong ana Agnes kon mengkurung tak idak-idake. Ya ya. Bapak Pocong. Pasar Mlati Kidul Denggong. Kricak. Kricak Pak jenengan ki bangsane panganan. Ya ini iki karang nek weruh panganan kaya ngawe-awe. Nek ngerti kula, Pak. Nek ngerti kowe? Ngawe-awe mboten. Ra. Mau. Isih sedulur. Larne Pasar Gede Loreng Loji Menggok ngetan kesasar nek gondo manan. Piye sindenku rak bebas-bebas ya terus. Santai kok. Bar nembang terus melarikan diri ya no. Ya, manen ora apa-apa Gong. Sing jeneng bantu karo kancane. Jebul Ganes ki tukang pijet. Oh. Ora kacamata ya. Nyatane arep mijeti Agnes ki mau dhek ngerti aluran-aluran nggon penyakit-penyakit kuwi. Ya iki mengkari nawala siji sing urung iso diaturake Gong. Sesideman sing nyuwun Pak Dukuh. Wah, iki Tatin sing disuwun. Ya. Sesideman yo. Jan aleman tenan. Sesideman yo Tatin sing dijaluk. Dadak ngolet-ngolet. Iya. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Yo gaji meneng. Iya, mangga. SpongeBob. Sik, Pak. Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesideman. Ora mripate we bening kaya ngono kok turu. Pun. Wis. Sadis tenan. Ala aku ra yo wis maur pas kok empun. Wis. Iya. Wiwitane. Wiwit. Apa kuwi? Kowe
iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok. Malah awake obah dadi panggonge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampah man. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Wiwitane Aja iki bejo ming muni, dek ben kae dilingguhi Tatin ro ayu ki panggonge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misa sesuk iki nek pentas ki ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. ayo dikletak wae yuk. Hah? Biar tak kapake aku. Kletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae ame. Diklethak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng lethak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalen kono. Ayo aja ndak ditemu. Yeah. Anderek sang pekek Hello. pria bagus Kang olah kang olah budaya pas iki. Suman menyang kutha gedhe pas. sowan menyang Di. kota Gedhe. gede bandara terus yung yun Neno. selendang kuning Kang saking kang saking wukir swara swara kurang pramana ning wasis ngrom angung ngrom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
mateni tenan. Sapa? Lagune yo. Kok kayaknya dendam karo sapa? Ora, aku ora tau. Aku tidak pendendam. Kayak ngono. Luwih becik patenan timbang Yo. Nena. liwat kincang alisun
berarti mati ya rasanya. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendang iki mangkel, kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Hey. Jane kamu sayang apa enggak toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho, Dek. Hah? Kirik-kirik ya, Bang ya? Apa? Kirik-kirik. Wah ya gila kowe. Oh, entene urung ngerti ya. Nek, Aku iki aja kok gayuh pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. kuwi iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Tengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Lah ya kan yo Iki pas. sing ditonton ki apa? Aku dene joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu kowe kok sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Gak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Hah? Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Loh, lumayan aku gelem apa lho. tarian ular kakak ngene iki. Iki mau ora-ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme Tatin kuwi. Lah, Ora tau mlebu penakaran. lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok tak weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk ya. Pak Gatot iki. Ya aja ngrungokke menungso-menungso rata-rata. Yo. Liwat kencange alismu tak dung. Yo, penak iki mesti. Wah, penak. Urip ana kutha Oh, yeah. Yo. Kok nganggo gede to iki kok. Gedene semene kok kendangnya meng cilik. Tenak tuh. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Uang kok 6 kilan maksudnya. Kok le ngendange me drundung dung. Ora cocok ya. Ora cocok. Cocok Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ping 6 kok. Drundung.
sik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Yen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Urip ana kuda gedhe. Ah, kowe kok bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono Ah, kuwi iya. lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wes sak Apa? kuwi mah Apane? amplop Kenya. asah dilongi. Ora lho. Awen ngenah ka dadak dilempet ki ngapa? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Saya dilempit. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ora dilempit. Tenuan nggih. Ya. Tak mangga. Tatin ki nek wis entuk dhuwit tak mbok tabuhi apa-apa tetep joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Oke lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wis bobrok-pring tetep joget. Senenge ra jamak-jamak ya Gong. Apik ta. Satpol PP. Leren. Leren. Leren iso. Iso. Wangsulan. Kuwi rasah omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa. Malah ora ndang teko-teko. Nanggap ledeke Dian. Gathik glendeng tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra tak duda. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedhombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon. Tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku pengen muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku, nek aku ora perintah takon teng gedhombyeng. Kuwi senengane aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Oh, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Si wedok ayu ra? Wedoke urung ana. Ning kowe kok dandan cara manten ki? Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang bima sekti